wabarakatuh. Di sini kami akan membawakan drama komedi yang berjudul Obat Batuk. Di sini saya Irawan Ardiansyah. Dan saya Aman Nur Amin. Selanjutnya lihat di TKP. Lembur sih. Ngopo iki kene? Domblong. Oh, mampus lembur iki lho. Gak ada otak kau ya? Amin. Tak wai. Aduh. Ngopo iki? Jel gitu lho. Oh Ica, Iya tau iki. kowe ngerti obat ora? Ngerti Cuk. Kowe kan yo ngoro ning arah kuburan, sampai kuburan. Sing tutur wae tenan aspiro. Masa nanti Nggon lapangan dekat rumah. ngawur iki ya, Mbak Kunti nggo. Mudu, Markona sing. Wah, parah tenan berasane kancane kowe iki. Ora sih. Ngorono dhewe. Awas tenan. Iya. Tapi lek iso aja obat kimia. Enek obat sing alami. Kowe nggo sak sendok kecap karo persang jeruk nipis, jamin maju. Wis to jajalo to. Wis, kok tak jajal sik ya. Oke sih. Tapi tenan ora? Ya tenan tuh. Wajah aku kan wong pinter. Tapi loro kabeh ki malan gara-gara kowe kuwi. Ya amin ya. Wis gendang. Hati-hati. Tipe tangi dhewe. Iki wis mari lo, manjur lo. Ngerti apa doa iki? Ngopo lambimu iki? Ngopo iki? Gedir, kayak pesta. Koico. Nah, Kowe kok lembok kapan nih niki obate? kan aku kan jeruk nipis kambek kecap to. Sauno ning ambu kecap kuwi ora sendoke tak panasi nggo korek. Tir kuwi. Sing ngangkon ngono iki sapa? Sing ngangkon mana sih? Kan kok takon sendok kecap karo jeruk nipis wis tok kuwi ngopo mbok Salah ya berarti. Yo kowe iki ada sok tahu ya. Terus piye? Wis engko tak gonen dokter ya. Dokter sapa sih? Asing lah. Iso. Arisno kowe. Ngandio man. Kayane sak dulu. Lurus terus ae. Pas nduro. Manjur ora. Oh, Kok nambah jedil. ora terjamin. Oke. Sekian dari kami. Bila ada salah, kami mohon maaf. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.